anggar dewek tayang usaha ya menghasilkan duit, dewek tayang usaha ya kue kepenak banget arep pesen apa-apa orang mawi takon karo wong lanang ndek paket jajal kotak paket apa ki penak usaha dewek kayak kue pengen apa ngari tuku ya kue lah ya sepisan-pisan orang bagina iki ya kue ya lur skimi sama esvemi apa bak coba apa ini apa soalnya wis entong kabeh sih ya dadine ya alhamdulillah paketannya tekak bilangin yang rumah kadodol lur bilangin yang rumah kadodol ini maka dodol jajal deh ora tayang nampani yuhu gimana sih ki oh kirain anu lepasan oh ini dia alah kepriwe ki cukup iki alah nyong ora tayang ki lur kepriwe ki lur cukute lur angel lur ayo ki lah ya tayang lah ki sing siji apa ki sing siji pada bae lur alas bedak ya alas bedak telah wong wadon itu ya bilangin cantik ya perlu modal ya modal sendiri kayak gue lah ora apa-apa wong lanang ora toko kena ya ora apa-apa ya gue nyong tayang ngeliat duit iki ya lur gue lah sepisan-pisan orang baldina iki ya gue sama saja ya cuman oh iya sama aja nggak apa-apa lah sama aja nggak apa-apa aku ini pesen 2 kali soalnya yang kemarin ya aku pesen tekarane urung keeklik kayak gue ya orang mana wis keeklik akhirnya wis tanggung deh pesen ya wis nggak apa-apa lah nggak apa-apa sama aja bahagia bisa golek duit dewek ya lur apa maning wis bisa menghasilkan sekang Facebook Pro lah ya moga-moga ya berkah barokah rezekine kayak gue ya lur jan